wae gembos iki piye. Mandeg sik, Kang, mandeg sik, Kang. Angger. Kowe iki ngapa ning kono ki? Nek ngeyup ki mbok ora ning panasan. Ning nggon kono kae lho, medang sisan. Kemepiar. Ngece. Lah Kilo, ngapa? kilo yuk presanono. Ngapa? Gembos. Walah. Ayo cetha wong montormu wis ketuan ngono kok. Mbok yo dinomke. Dinomke kaya apa wae? Andek puno ngakune Angger Sukesno. Montore wis montor baulak ngono kok. Gembos to? Apike to? Banmu ki dolen nggo tuku pentil. Oh, ban didol kan nggo tuku pentil ki ya tidak sepadan harganya. Ngece. Ya wis ngene bae. Melu aku. Mbak Andong? Ha iya. Ya. Aduh, lah iki motorku Wis titipke kono wae. Meneng kene bae ora ana sing njupuk. ngece. Ha montor tuwa sing njupuk sapa? Diamat. Kula nitip montor ter iki ya, Dek. Iki aja entuk do ndemok, iki soalnya gembos. Alah, motor tuwek kok le. Kuncine tak tinggal mawon kok arep kok pompake goleh. Wah. Wah, ternyata penak ya, Yu. Yo, kemon. Kandhane. Ayo, ya, awas Kakang. Jan. Inilah Dusun Jedes Patalan, Kapnewon Jedes, Kabupaten Bantul. Hamparan sawah mewarnai sebagian besar wilayahnya. Di sini banyak potensinya, ada pertanian, peternakan, kerajinan, makanan tradisional, adat istiadat, budaya, dan sebagainya. Mandek. Pak Kepala Dinas. Pak Kepala Dinas, Pak Nuk. Lah, tenan. Sini dong, Kamhia. Sini pundi, Mas? Walah pokoknya jalan-jalan naik andong. Kula ajeng teng anu, teng ngene sing tukang gawe niki. Gawe napa? Gawe andong. Oh, gawe andong. Nggih. Lah naik mawon asik lho nih, lajeng. Lajeng gue. Nah, napa iki? Nah, Sik. Sikil kula dawa ya. lah nek ora iso wawan Oh, ya. adep-adepan. Pak Lurah sini, ndare mboten? Wes. Monggo. Monggo Pak Lurah. Lurah ngajeng nek Pak Lurah. Nggih, iki nek wong papat ya cukup nih, Mbak. Cukup ning adu dengkul. Sing adu dengkul karo aku ora apa-apa lah sing adu dengkul karo Mbak Pur. Dalem bungai. Iki kula Monggo Pak. Nggih. dudu jenengan nggih. Nggih. Lah ya wedi nek Mbak Pur. Takut nyetrum. Wah, Ayo Mas. luar biasa. Niku sing pundi? Niki mau gak ajeng mriko nek numpak motor, montore mogok, Pak. Nah, ini. Ini yang istimewa dan sudah langka. Ya ini, bengkel reparasi andong yang menyediakan jasa perbaikan dan perawatan andong. Bahkan melayani permintaan pembuatan kereta kuda alias andong. Bengkel andong Pak Pardiono dan Parjono ini merupakan salah satu dari sedikit bengkel andong yang masih ada di Jogja. Di sini segala kerusakan bisa diperbaiki, bahkan dibuat tiruannya juga bisa. Prosesnya masih mengandalkan alat-alat tradisional. Bolongi kayu masih dengan besi yang dipanaskan.
hanya blower atau kipas angin untuk bakar besi yang sudah bertenaga listrik. Loh, apa ki kok malah diobong? Walah, ternyata gini toh. Cara memasang besi pelek roda andong. Cara yang unik, tapi kalau kayak gini, besi pelek dan kayu benar-benar bisa nempel kuat. Pak Pardiono dan Parjono biasa memperbaiki andong-andong wisata, tapi bisa juga andong atau kereta kuda khusus seperti milik keraton. Wah, enak. Keliling numpak andong, menikmati suasana dusun Jetis Patalan. Sampailah kita di bengkel kereta kuda Pendawa 5 milik keluarga besar Mbah Jiono bersaudara. Di sini bukanlah sembarang bengkel, sebab bengkel kereta ini adalah bengkel resmi yang ditunjuk Keraton Yogyakarta. Memperbaiki kereta pusaka milik Keraton Yogyakarta jika terjadi kerusakan. Nun sewu, Pak Kepala Dinas, Weh. Pak Nuk. Terus pundi Mas Angger? Selama ini Dinas Budayaan itu kan tinggo jujukan pitakon karo nggo jujukan dana. Berkait dengan bengkel Pendawa 5 nggon tukang gawe pandi andong niku dos pundi, Pak? Wah nggih. Alhamdulillah niki awake dhewe iso tekan ten Pendawa 5. Nggih. Niki wonten dusun Jetis Pandean. Jenenge Pandean, cetha to nggih? Pandean. Iki pandhe gawe andong. Piranti-piranti wesi. Piranti andong nggih. Lajeng wonten ing mriki alhamdulillah andong niku sampun ditetapke sebagai warisan budaya tak benda Indonesia. Sik. Nggih. Kok warisan budaya tak benda wong genah Nah, wujude wonten kok. Wujudnya Pak andong Kepala toh, Dinas kok tak nggih, toh? benda ngoten toh nggih. Nah, terus Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan itu mendapatkan usulan dari kita, dari Dinas Kebudayaan Bantul dan juga ke Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta itu mengusulkan andong itu sebagai warisan budaya tak benda Indonesia. Kenapa warisan budaya tak benda? Karena yang kita fokuskan di sini adalah bagaimana tentang pengetahuan kemahiran tradisionalnya. Oh, sik gawe. Piye carane gawe andong, piye carane dandani andong niku. Tuh, nek Nggih. andonge genah berbenda nggih. Nek sing gawe rak tak benda wong skill to niku. Skillnya. Oh. Nggih. Niku tahun 2018 itu ditetapkan sebagai WBTB, Warisan Budaya Tak Benda Indonesia oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan untuk Kabupaten Bantul DIY. Kalau begitu selain andong ada juga dong yang tak benda. Oh, kathah. Umpamanya Adalah Nini Towong. seneng aku. Gitu. Ini wong sing Terus- ngene ngerangkul Pak Nuk. Cocok. Wonten melih sing kepenak tur Napa? enak. Napa, Pak? Sate kelathak. Wah. Oh iya, niku seluruh contohnya. Indonesia kita Anjir. ana kene upamane kono ya mung tiru-tiru. Bantul, gitu. Nggih. Lan alhamdulillah niki alhamdulillah wonten ing mriki tetap lestari, terpelihara karena memang keberadaan andong di Indonesia khususnya di daerah istimewa Yogyakarta ini masih eksis. Apalagi kalau kita melihat sejarahnya bahwa sing iso numpak andong yang bisa naik andong itu kalau zaman-zaman dulu kan memang hanya kalangan-kalangan tertentu dari bangsawan. Doro-doro. Kalangan Ndoro-ndoro. atas. Sakniki ndoro angger saged. Wah, Nggih. pamane Ndoro Nuk tulisewe pirang-pirang apa? Wah, ampun buka wadi. Nggih, matur nuwun. Nggih. Nyampe sama Duko, nggih. anu Pak Lurah. Pak Lurah. Nun sewu Pak Lurah. Gandeng dusun mriki niku kalebu Jetis Pandean. Nah, kamangka Pandean menika kathah saken nggih. Andong-andong menika kathah. Lajeng nun sewu perhatian pemerintah lajeng kados pundi Pak Lurah? Nggih. Sementara niki anu Mbak, kita membentuk kelompok di sini karena banyak pengrajinnya, banyak yang pandai, Nggih. pandai membuat andong. Andong. Kita bentuk kelompok yang tadi dinamakan bengkel
Pendowo Limo. Jadi harapannya nanti dengan kita membentuk kelompok, sini jadi sentral untuk kawasan wisata Andong. Wisata apa to? Desa wisata apa? Lha pokoke wisatane anu Mas Angger. Kenapa, Njuk? Jadi numpak Contohnya, Andong, nggih. muter-muter nang desa-desa. Wah, asik. Oh, iya, mata sawah. Wah, iyalah. Awake dhewe Mas nyicil numpak Numpak andong. andong ternyata wis iso dienggo jujukan piknik. Betul Pak Lurah. Pak dhewe mriki ra nggih numpak andong to. Nggih. Piye rasane numpak andong ra Asik. jos lah. Angler. Mulane dalane dijembarke Mas Angger. Matur nuwun sanget dari pemerintah provinsi. Nanti mungkin bisa dikembangkan lainnya gitu. Kena nggo seliringan andong pirang-pirang nggih. Bisa. So. Siap. Weh, enten tamu agung to niki. Weh, Mas Duko. Ngapunten Pak Lurah Pak Dinas. Mas Angger niki. Bawa apaan sih? Ngapunten iki wau saking Bringharjo pados laker lah niki. Laker. Anu Anggen dhewe apa? Lah niki rak laker menika rak kagem dandani rodok andong ngeten. Nggih. Soale sakniki kan sampun dipun modifikasi Mas Angger. Terus nek kados riyen niki mboten ngagem laker ngeten niki. Lah nek biyen ki apa? Nggih Riyen napa? namung bos. Dadi gampil rusak ngoten. Sakniki damel digantos ngagem laker ngeten iki. Lah niki wau Lepaten ndak ten Bringharjo pun macet gek rasangu gek ra jajan kula niku Mas Angger nek pripun niku. Wah, le mesake. Ih. Nder nek nganggo ngene iki ra ya awet to. Nek biyen nganggo bos mbok ono kerep ganti. Sejatosipun nek bingkil niku malah remen nek gampang bubrah jane Mas Angger. Ananging nggih nggih. piye Kula yo mboten kepenak nek mau bandandake kok ya rusak meneh kok ya tenah kepripun jenengan niku Bener ya nggih. sini punya hati nurani. Nggih. Nggih. Sedanten niku kak nggih intine pun pados barokah. Nggih. Betul. Lah niki iki sejatosipun nek pun ket wau napa Oh wis ket mau. Walah. Delok do. lah Tak. monggo lah niku ki Napa, wonten Jang? wonten produk saking jetis kuliner tradisional masa. Apa desa Masa jenengan panganane apa? lah jenengan iki masalah iki dereng tepang kalian tradisional kulino hamburger jenengan niku. Apa? Dari iki enten masakan tradisional. Siap. Enten lapis. Lah niku sampun kulino dipun pesen wonten kegiatan kelurahan, kegiatan sik. dinas kebudayaan nggih Sik. sering. Nah, pokoknya para kameramen ojo domeri kita mau kuliner dulu. Neng Jetis Pandian karo Pak Kepala Dinas, karo Pak Lurah, karo Pak Dukuh Eko. Pokoknya cocok. Ayo, Monggo, monggo, ayo, monggo, monggo, Get, ayo. Dirahapi monggo. Bengkel kereta Pendawa 5 ini sudah ada sejak masa pemerintahan Sri Sultan Hamengkubuwono ke-8 dan sekarang ini masih merupakan generasi ketiga. Mbah Jiono bersaudara yang melanjutkan operasional bengkel ini. Sejak Simbah Buyut kemudian diteruskan oleh Mas Bekel Joyo Diarjo dan sekarang Mbah Jiono bersaudara. Bingkil Landong Pendowo 5. Nggih. Sejarah kepiye nggih? Sejarah rumiyin angsal napa nggih? Borongan saking Malang Lentung niku ken nyuwun cap, ken damel cap niku wau arane Pendowo 5. Alasane Alasane nggih kagem pengeluaran dana. Lajeng Pendowo 5 nika artine enten 5 bersaudara. Ingkang sepisan menika Pak Paidi, kedua Bapak Sugeng, ketiga Bapak Sumardi, kaping sekawan Bapak Sugiman yang sudah meninggal, yang kelima itu saya sendiri Jiono. Jadi Pendowo 5 iki kaya nek wayang kae lanang kabeh ngono. Ya betul. Ilmu memperbaiki dan membuat kereta ini diturunkan turun-temurun. Mbah Jiono bersaudara mulai meneruskan bengkel milik kakek dan ayahnya sejak tahun 1987. Kemudian tahun 1998 diangkat menjadi abdi dalam Keraton Yogyakarta yang khusus mengurusi kereta. Kereta pusaka milik Keraton Yogyakarta, Mbah Jiono sendiri bergelar Mas Bekel Roto Pawiro. Seperti ketahui bahwa roto adalah artinya kereta. Selain kereta keraton Ngayogyakarta yang beragam bentuk serta
digunakan untuk acara-acara khusus. Sejumlah keraton di Nusantara juga pernah menggunakan jasa bengkel Pendawa Lima untuk memperbaiki maupun membuatkan kereta kuda, di antaranya Keraton Pakualaman dan Keraton Sumenep di Madura. Di saat tidak memperbaiki kereta dari Keraton Yogyakarta, Mbah Jiono bersaudara juga melayani perbaikan andong milik warga masyarakat. Selain melayani perbaikan, juga menerima pesanan pembuatan andong maupun kereta kuda yang bentuknya mirip milik Keraton Yogyakarta. Sejumlah pemerintah daerah dari berbagai wilayah di Indonesia pernah memesan untuk dibuatkan kereta kuda. Di antaranya pemerintah Kabupaten Banyumas, Purwokerto, Malang, dan daerah lainnya. Ger. Kok dadi maju mundur? Ngapa ya sampean kok ngerti maju mundur kok njur kete kok ya lek kemecer. Aku lho weruh geni mobil-mobil ayo kepengin numpangke ceret nggo godhong wedang. Oh. Godhong wedang ngono lho. Tak kira ki arep kepengin Apa? Ning aku ya kepengin maju mundur lho, Ger. Kepengin. pengen maju mundur nganggo iki. Iya. Sik. Kae lho, kae. Endi? Ah. Oh. Kae lho, kae. Oh, kae. Heeh. Ning aku ya maju mundur sik lho, Ger, engko. Heeh ya. Nah, ini yang ditunggu-tunggu dari tadi. Istirahat sambil menikmati sajian aneka macam tradisional. Unjukan zaman dulu tenan nek iki kunir rasem. Wah, dino tiwas nama kok opo ya? Yo nek niki nama Nek niki napa Mas Dugo niki sik wonten lurek-lurek iki. Lapis, kue lapis. Oh, lapis kaya lapis. Lapis. nek munte niku saking Kalau ini potensi makanan tradisional di Jetis Patalan, salah satunya buatan Bu Raras ini. Kue lapis, dadar gulung menjadi andalannya. Bahan bakunya tepung, kelapa, gula kelapa, dan lain-lain, asli tanpa bahan pengawet. Rasanya enak, makanya sudah banyak sekali langganannya. Apalagi pemerintah Kabupaten Bantul jika ada acara besar mengutamakan makanan tradisional sebagai suguhannya. Ger, dinteni to. Sabar sik to, sabar to. Aku ki tak jak ning endi. Sabar ki mbok tenang mawon. Bakune pinter to. Heeh. Arep tak jak nenggon gawe kerajinan kurungan manuk. Hore, arep dijak ndelok manuk. Kok ndelok manuk? Kurungan manuk. Teriko yo sisan ndelok nggon gawe patung. Patung manuk. Wah, kok grup patung manuk isine kok bangsa permanukan wae. Wah, jan Ya ora apa-apa to, Ger. Ora apa. Duh, Ger. Sabar to, Ger, aku dijak ndelok manuk, Ger. Di Dusun Jetis ada juga potensi kerajinan yang lain, yaitu kerajinan dari bambu. Produknya membuat kandang ayam dan kurungan untuk burung merpati. Mas Widodo dan kawan-kawan memanfaatkan bambu yang melimpah di Dusun Jetis. Pesanan kandang dan kurungan cukup banyak, jadi kadang ya butuh lembur untuk menyelesaikannya. Stop. Sik. Hop. Stop dulu. Yusuf begini, rejengannya kita ini kalau memang awake dhewe HP. Sip. What is your name? Kulo Seta, Mas. Siapa? Seta. Wah, Seta. Kayak nggon ketoprak ya. Ini kumiternya. Seta kumiter toh. Ini kumiternya, ini. Setane. Tidak. Si, pernah nonton TV Jogja? Oh, nggih, sering. Wah, acara sing kok senengnya apa? Sopo desa? Bagus. Wis tahu nonton saiki Sobo Desa itu butuh tenaga baru. Ganteni sing pensiun ki lho. Ganteni Mak Eti. Nah, Oh, nggih. Seta neng kono dadi PD. Napa niku Widi?
Kowe kira yo ngerti to persyutingan gawanan we kamera. PD kuwi pengarah acara. Oh, alah pengarah acara, nggih, nggih, nggih. Tugase ning kono mung kamera action. Njur nek wis rampung kuat. Ayo coba dicoba. Dicoba. Kamera action. Tanpa hasrat ngono. Sik seru. Kamera action iki kudu seru. Mergo kejaba adoh. Kameramen iku ndak ra krungu wong kamerane brebeken nganggo headset iki lho sing jenenge Gapong Ovik. Nek ora ana sinyal mulane trimo ora melu syuting kok. Dicoba. Baleni Yo, dicoba. baleni. Kamera action. Terus nek wis rampung, Cut. terus nek syuting meneh baleni syuting. Action. Take two. Take two. Take two. Bagus. Pokoknya you ikut I. I ikut you. Heeh. Pokoknya kabeh ikut ya. Oke. Yuk. Tangine sing mruput, sesuk der ben iso ora kentekan esuke. Ya. Sobat desa sugih sedulur sugih wawasan. Kalau ini Mas Muji membuat patung dari bahan fiber dan semen. Dengan cetakan khusus, patung-patung itu dibuat. Bahan semen ditambah lembaran serat fiberglass akan kuat membentuk patung dan tidak mudah pecah dibandingkan yang berbahan tanah liat. Potensi kerajinan patung semacam ini lumayan banyak pemesannya dan sudah dikirim ke berbagai daerah. Ger. What time is it? Ger sabar sik to. Ger kok sik to. Lerano sik. Aku kok njur kepiye iki baline aku njur kepiye iki. Kok baline kepiye lah mau renene pripun? Lah aku numpak andong. Ayo numpak andong ya saiki le nyarter andong terus kondur numpak andong meneh. Lah ya ora iso andong wis bablas dicater wong liya e. Lah gene ya wis entek charterane ya gur ya wis. Ndekne mau enten wong numpak motor mogok mergo gembos. Bane kon ngedol kon nukoke pentil. Ya. Nyelekit. Ya. Aku sing luput, aku njaluk ngapura ya. Ning aku saiki engko terno Bali ya, Nger. Perkara Bali mengko, mula sesuk meneh ora ngece. Sobat desa ora ben-ben kok ngece. Ayo, ning ya ora apa-apa. Aku nang kene iki ana keuntungane lho, Nger. Napa? Contone aku mau ning nggon kuwi bengkel andong. Nggih. Oh, maneka warna bengkel-bengkel andong ku udah didandake ning kono. Ana meneh kulineran. Oh, bermacam-macam panganan. Ono tenan, Ger. Enak-enak mongko. Berarti jenengan ya diuntungkan toh? Ayo. Akhirnya diuntungkan berarti ateges sobat desa sugih sedulur Sugih wawasan. Iyalah. Ya, yo sing baku sugih sedulur sugih Sugih wawasan. wawasan. Sing baku? Sugih sedulur sugih wawasan. Sugih sedulur sugih wawasan. Sobat Desa TVRI Yogyakarta bersama dengan Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul disiarkan dari Dusun Jetis Pandian tanpa pemancar. Pokoknya Sobat desa, sugih sedulur, sugih wawasan.